Jane lek nyanyi klasikno ya ketok apik, ketok ayu. Ya lho. Lho iki pita bocah iki? Durung mari. Kene. Nah. Lho. Kene. Kene. Nah, wes. Lho. Nyuwun sewu Mbak menika campur sari sanes nanggap wong bisu nggih. Mbak. Mbak nikan. Ngelilir nak. Nak ngelilir. Kan. Kan. Ya apane ya sing rusak apane iki? Sing rusak apane ya iki? Ketoke ana sing rusak. Wo gon kono. Ya. Ki lek ra diputer baterene wah cilaka ki. Enggak nduk dongkrek ngene. Iki ra. Oh njaluk-njaluk meneh. Aduh kendegeken. Mau kok tak tarik mburi ngene bar iki. Aduh. Tak ngerti dhewe Mas. Kaca dungkrek dhewe ora. Matur. Loh. Loh. Selamat siang Bapak Ibu. Loh. Matur nuwun Bapak Juwata. Piye ya? Wong ngombe, njaluk ngombe. Ngombe. Loh, genek ngombe? Banyu putih genek? Aduh. Minum, minta kerairan. Banyu Mas. Banyu. Telake ngelak. Sabar. Es gak enak. Aku agak enak. Anu isen ana banyu jedeng ra apa-apa. Iki ora enek banyune lho, kayak galon ya ora enek banyune. Berani ya Mas Bambang. Lah ini tadi ndak tak kira tadi ndak ada banyunya, ternyata ada. Kan kamu ngelak. Aduh, kesembar sendiri. Aduh, basah ini gimana? Ketok hawane panas teles raiku ya. Mbak, sampeyan ngowae mbok sing kosong ora kok enek banyune disokne raiku ya. Untung wajahku tak kei waterproof berarti. Kan? Duh. Bapak kemblok ya. Ya sini loh, di sini biar kering, di sini. Di sini biar kering. Ngomong cah sitok lek rat-raten yo hati-hati. Kok lek ra panggung. Ini mana toh banyunya? Aku ndak mau, aku kalau Kowe golek banyu, iki raiku banyu tok mbok didilat nangan. Rumah samu es krim mau piye? Aduh. minta air. Air Mas, yang ditone masa tangga panganan. Terus Iya sabar dhisik to, Nak. Napa to kok? Air, ndak mau air. Karena banyu Ndak aku. mau kalau satu, semuanya no. Lho, anu Lah emang semuanya ndak ngelak gitu. golekno selang kok Gimana dipratono semburno kabeh, Nok. Banyu selang ya. Ndak mau turun aku. Dah masuk angin kancane. Ndak Turun piye aku. to piye iki minum dulu. Lah kok dua ndak mau aku dua. Lah njalukmu sak pabrike apa? 15. Lho. Arep modal neh apa piye kok? Ya udah satu dulu. Ini satu. Nah. Nggak mampu, jane kajatan orang mampu beto. Ora nek kok ngono kan tegese iki ya isih ngladeni bangine banten itu ya. Cek ngladeni, dadi kudu sabar ngono. Bukana Mas. Beh ngombe tuku oneh, bukake ra iso kok. Angel menika. Bisa apa ora? Iki wong lanang tenaga wanita. Wah, artis mbok piye mbok dikake sedotan apa ora kok diglogok ngono kuwi to kan? Artis lho lho. Kowe arep sikatan piye? Ngetarani lek kowe rados ya mesti. Oh. Aku melu kowe mesti ra nek penake. Ayo. Mbok sembur gendi ya. Ora. Ya kene. Ngadeg.
Oh, alah ngadeg kaya rekoso lho ngono kok ya. Ngene. Sedang dibagekne tamune. Matur nuwun, ngaturke panuwun. Selamat siang sedayanipun ugi katuran kagem Bapak Juwotosono. Ora usah nganggo sana, Bapak Juwoto kok Juwotosono ora. Ora nganggo sana. Oh. Lah rumah samu main tinju kuwi. Bapak Juwoto. Sono. Lho. Bapak Juwotosono. Wis sing nanggap. Nanggap. Ya. Bapak Juwoto kalian Ibu Kasih siapa? Bu Kasiem. Kasiem deh le. Lho, kuwi Kasiem deh lho. Kok iso kabeh. Ibu Kasiem deh le. Ibu Kasiem kalian Bapak Juwoto. Ini adalah pernikahan emas yang ke-50 tahun. Mugi-mugi awet leh momong anak putune. Mugi-mugi langgenge niku saged nurun teng anak putune. Nggih to. Terus nggih nyuwun donga pangestune kagem sedaya ya to Mas. Ya. Kaya awak dhewe ngene iki sing urung rabi, sing wis rabi nyuwun pangestune ya to Mas. Muga-muga iso pernikahan Mas kados Bapak Juwoto kalian Ibu Kasiem. Sing penting sehat selamat wilujeng, kathah rezekinipun, panjang yuswanipun. Terus Berkah selalu. berkah selalu sejahtera. Amin, amin. Apa? Sok Tahun depan anggap lagi. Ya ampun, Masya ampun. Allah. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan. Ora nganggo ngene. Weh, puji Tuhan ya nggur puji Tuhan kuwi lek kanggone wong Nasrani, lek kanggone wong Muslim alhamdulillah ora kok puji Tuhan, puji. Tapi bukan sian pas aku teko rene toh. Puji Tuhan, puji Tuhan. Sudah datang Mbak nih kan puji Tuhan. Ngono jane mbok bales no. Lah piye? Sami. Oh, wis saking senenge sak nyapa to. Ora kok. Kaya leyak. Wis benakno sik wis. Benakno sik. Wong saking polah ae ora. Wah, methotot kabeh ora. Wah, kan. Wetengku kaku ra iso dikempesne iki. Ya kaku digolekne lengogas ngono. Mamula to mamula jo bengak-bengak ditata kono ya benakno. Wis. Iki ancen jembling lho wetenge. Niku lho ketok rapet Bapak Ibu. Basa teng pondokan salin ketok. Bembeng. Heeh. Iya. Kuwi ka saking senenge lho nok mangkane beliau itu puji Tuhan. Kuwi saking senenge nikah wis teko kene. Alhamdulillah. Masya Allah. Ya muga-muga nular ya Mas. Iya, moga-moga di ulang tahun pernikahan yang emas ini selalu membawa berkah dan kebahagiaan selalu. Amin. Iya, iki panjenengane badhe minggah lho, Nok. Hah? Panjenengane Ibu badhe karo jenengan. Emang iso Mas ki tanggane dhuwur kayak ngene lho. Saged Ibu minggah. Napa sampean mudhun ya kira-kira piye? Mandhap. Aja lah aku pedhen dikeruyok wong sampeyan iki lho. Ora ra kowe iki artis duduk maling tenang ya. Nanti akan dikawal nggih. Apa pripun manut kula? Ibu teng mriki napa? Oh, takut jatuh Ibu. Oh, kula. Takut. Iya. Ya wes, engko tak baturi ning ngisor. Ya nyanyi iki sing ndi sini. Loh, Ibu teng mriku mawon. Loh, ampun teng mriku mawon, pun. Kesehatane Ibu, kesehatane. Kesehatane ora. Mas kowe meduna sik dene jiglok berarti WC ngono lho Mas. Wong tau ceblok wong loro viral kok. Nah, lah apa to? Kan Taitan. Wingo mabruk cor ngawur. Ya. Sing ngejek kemeng ngawur. Ya. Kentang lara ta. Sik werana tak aku dhewe grawasi ora. Beh kaya aku angger men karo nikan mesti ameng-amengnya. Sik to. Lho, pun. Bu, ampun. Kesana, Bu, ampun. Lah, mbok tekak. Pun teng mriku mawon, Bu. Lho, ampun demak mriki, Bu. Aduh. Bu, lho mengke riyen Pak ampun mandhap riyen no. Ampun.
berfoto dulu dia. Foto riyen. Nah, monggo dipun. Foto. Mriki, nengah. Nah. Lon mriki. Nikan ndek tengah apa piye? Enggak wis itu ya wis. Ibuke sampean karo bapake, Mas. Mah mbak isinan ora. Loh, piye to, Mas? Kayak aku. Kamera. Ngeten, Bu. Ngeten lho. Ngene, Mbah. Ini Mbah, nyuwun sewu, Mbah. Niki ditekuk niki. Niki dilempit. Nah, pun. Duh. Ngene lho, Mbah. Ngeten. Wes, Nah. Oke. Sudah matur sembah nuwun. Matur nembah nuwun, Bapak Juwata mugi sehat selalu. Alah, nggih. Saged mandhap. Ampun ngremet lho, nggih. Aku wedi aku. Pun kula cekelin niki. Kula wedi lek diremet nah. Nggih, ngono. Ampun ngoten. Ampun ngoten. Alah. Jenengan nggih. Mboten hati-hati mengke kecip anu jari-jarike. Nah, ora lho. Piantun lek ngono ku lho, Nok. Bergas lho. Wo nyanyi nggih, monggo. Foto. Nggih. Nemu lho, Nok, ana pamundutan saka Mbak sinten iki? Mbak Daster iki ayo. Apa? Esther. Mbak Esther. Jo Daster. Mbak Esther nggih. Mungkin mau ke sini mau nyanyi? Monggo. Iya, nanti bareng-bareng sama kami. Mau sampai panggung dewi Mbak Esther. Oke. Peh kalungnya jambret ya. Kalungnya, gelangnya kan? Gelangnya kan? Kan gelangnya kan? Niku asli napa jenenge? Monggo. Blessing niki. Kan gelangnya kan? Gila. Ki blessing apa asli, Mas? Ndi? Wah, asli Mas no. Oleh nggonanku blessing. Nggonku lo tak dol wisan wis ta. Anak popo. Monggo. Ya. Napa lagune? Lagune kemu, Mas. Kenangan. Anyar lho kuwi. Tenang. Mas, babutan nggih untu. Tutun kok ngisor. Di kelasnya mawon nggih, Bu. Mas, asefrone, Mas. Mas Bambang wayahe ndelok pemandangane malah benane sepatu. Mas Bambang. Mas Bambang. Mas Bambang. Mas. Lah. Wes bene wes. Mas lek dandan-dandan ampun teng mriki nggih. Mengke mawon. Enak pemandangan geledelan. Wah, kimplah. Ayo joget. Sama-sama. Tung asolole. Pedhot tak tungtung dandang pedhot tak tungtung asolole tak tungtung Bambang pedhot tak tungtung tambah pedhot tak tungtung Bambang pedhot tak tungtung pedhot maneh tungtung. Oh. Gemesne ya Mas aku. Gemes aku, Mas. Aku iya lho. Berpelukan. Mabar kok idoni. Nah, berpelukan ya alah.
enak sithik nek kena bujuk. Ki berasa lu ancip. Raiku korban. Sudah ya kakak. Nggih, terima kasih. Bapak Ibu. Aku mau pulang. Urung bar. Urung bar. Urung, nggih. Bapak Ibu ingkang kalormati nggih, matur nembah nuwun kala keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Juwoto sampun kersa minggah pepanggungan dalah Bapak, dalah Ibu, matur nembah nuwun kala wau saged didokumentasikan Bapak, sampun didokumentasikan kalian MDM dan juga Niken Salindri Family YouTube dan juga ada Purnama selalu di hati matur nembah nuwun. Bapak Ibu mangke campur sari mayangkara nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan tabuh setunggal. Menika tasih wonten wedal sumangga dipun napa niku pirsani dipun midhangetaken di sela-sela waktu yang sedikit ini ya. Duo ya. Ana Mbak Hani karo Mbak Putri lope-lope jumeneng mayangkara. Yo. Yo. Sangga wangane tanpa kena lungguh Putri, iki regen banget pargian dina iki engko tabuh siji awake dhewe nyuwun pamit. Mula iki wektu sing sethithik iki ya digunakake sing sak prayogane maringi lelipur kagem tamu undangan sing padha lenggah ugi keluarga agung Bapak Juwoto dalah Ibu Kasiyam. Ya, paringono sing sigrak nok men orang langut. Inji. Semoga Bapak Ibu menika sesarengan kalian campur sari mayangkara wonten Mbak Hanimun dan juga Mbak Putri lope-lope. Lah. Dalah. Mas nilai mikmu kena Mbak Putri mikmu. Nggonanmu. Ya kuwi. Ya sing iki nek kabel iki lho, sing mik ndi neh.